Nanti gong salin. Wow. Nek wis aku nganggo katok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi ro sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina we. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyong ning rasa ngrasani karo wong Karang Kedempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kedempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kedempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga karo Wedur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nek ndi pampane nek terkati jet. Loh, Bagong pepalange Bagawan Durna. Eh, blogogoku gogo sak dunito. Lip lip lip. Ma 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 ma. Eneng dayuh pirang-pirang. Mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lho, garing iki. Momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh. Bagus-bagus kabeh. Monggo yo atine apik kabeh tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kowe niki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane yo Nyawang Dara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Dara Antasena rasane yo marem, Nyawang Dara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Dara Antarja, Dara Abimanyu nang ngrismune lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku to. Bodho. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, yen dek jaman lahir sapa sing ngetok pusere? Sapa? Dara Werkudara. Lah yo hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane yo meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane yo beda, mungkin ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok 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 tok. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nanti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bret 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 bret. Culing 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 culing. Masa nang go culing-culing bareng kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Eh do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng den. Kakek Semar slamet kaku kakek. Aku ngaturke bekti katur ya kakek. Kangge kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Yo kek slamet kaku. Aku ngaturke bekti katur ya kek.
Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Yo, Siwa Badranaya slamet tekaku. Aku ngaturke baktiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo, Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke baktiku katur Siwa Ngayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya, Siwa Ngayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wisanggene bekti kula kunjung Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak doa-doake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara adiku. Dipun sekecaken? Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara Garkaca bekti kula nggih, Den. Yo, garing tak tumpu. Ndara Antarja bekti kula? Yo, garing tak tumpu. Ndara Bimanyu bekti kula nggih, Den. Yo, yo nulo garing tak tumpu. Ndara Wisanggeni bekti kula? Ya Petro tak tampa, Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Petro tak tampa. Ndara Garkaca, ya Petro. Ndara Antarja, ya Petro. Ndara Abimanyu, ya Petro tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Mung bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kendir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane dhewe ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Ambo ya ora sang nganggo edan. Ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saurane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gawean ngopo? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Nurantene ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya mung kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rumor ta, Truk? Ha iya, iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya mung aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsa kok ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe yo elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula mung anu kok. Mung nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahke lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina syukur kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra, wis gagat bangun rahina. Kesimpen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumule entuk soroting sapa kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, kakang Garwaca lan kakang Antarja putrine kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, mrono to aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku bakal bantu marang panjenenganing kakek Nayantaka. Ah. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedya ne bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok.
kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nemen-nemaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regegegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembe dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun mangaya kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrung-magrung kados kayuwangan mboten. Ning bangun murale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom ayem tentrem tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesangipun para kawula sami majin amatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat dewa Bathara. Ya jagat maestu kono. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakek ni Semar kuwi becik. Ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane kakek ni Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mus mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Heh mundi Sekar Wijayakusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara anak kula gareng kula dhawuh supaya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati. Nyun ngambil Sekar Wijayakusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nah nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon krawanata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayakusuma. Ah nggih matur nuwun Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal ngene negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada. Aku karo adiku Abimanyu ning bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugoro sartaning Kanjeng Prabu Taatri rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir, yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweamu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nawa gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe. Ngunake aku sampe nadi aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kali kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki yo apik, sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggen kula lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara. Arikat lampahing rata tanpa ndara pating sukuning argaram kang tumingal ong dereng ngantos parsaning Balajana.
Kasaru rawipun Begawan Durna Pandhita ing Sukalima miyak kang jagung semaya karya kaget kang samya mulat. Tak kira sapa lah iki kok ora panglik penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel nawa gareng lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi waduh iki kok malah penemban Durna ya suwan mrene tru lah kok malah aneh to iki penemban Durna kok suwan mrene gong wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji arene ngene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel. Ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dilulurke, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hok ki apa? Kire. Wih, hok ki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ngono. Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ya Semar, slamet tekan aku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekan aku. Penemban bekti kula kunjuk. Nono gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro? Nggih. Ana, Gong. Wis krungu e dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban lu ngantarkan bekti kula kunjuk. Penemban Penemban Duran Durna. Durna bekti kula kunjuk. Agang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora nduwe panyok elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tok anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit, ya Tru? Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndok, aja nganti kecocok. Niku ki ngayal kok kok manjen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men tata lipitik. Pangestu kok tata lipitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutus nuwun Ngastina. Wigatosipun dadi wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapraloya. Mongko wis madal saling usada.
wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana kuwi nasih sewa sugata nyampura nimpuna supaya nambak renganing praja panandening katindake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi ta apa brata semedi malah dihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku ta apa aku entuk sasmita ingin dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sampeyan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sampeyan ning negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina. Kowe mah bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta tujuh nginu dene kowe gelem apa ning negara Ngastina kowe njaluk apa bakal keturutan kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar nggih mula dina iki setemene aku ora kok sewani jen Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe wis diyasake tandu saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku nanging bakal ditandu dianggep wong sing wigati wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek mung mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe iku ya abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ning negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ning negara Ngastina rong dina telung dina, bali dikanteni pitung grobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae mongko saben sak grobak isine 40 karung kuwi 7 karung petungan ayo pikiran apa kowe ora bereng kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar wis tok deki omah 350 meter yasa stadion bal-balan yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora meng nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Le tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara merke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kuwi le dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe sesuweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedhene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya klakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora mung kowe sing sugih. Nolo gareng petruk bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem, ya terus. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak, ya Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem Omar. Lho. Kan aku njaluk rong karung.
tanggone nutup utangku terus tanggo ya soma ora apa-apa mung sedhe loe kok kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan terus kok nek negara Ngastina Padang mulai nggawa pitung grobak wah gleleng man wis yasa pendopo hah karo yasa sarean sisan go kowe ora kurang ajar to bapakne kanya ha engko nek wong mlarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho terus serangan jantung ayo Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane mati terus karunge ditumbang telu pitung karung ada garing sekarung kowe sekarung aku limang karung kowe senengane kok arep-arep menang terus ora kowe manut aja Semar wis kowe mangkat to dina iki nek wasene iku iki ora gelem mangkat kowe engko ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina aku diparingi Purbawasesa diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya kowe kudu nglakon sawane negara Ngastina timbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegeblok aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu ora iso nyowanke karo kowe wanter ngendikane anak Prabu Duryudana Begawan Dra bakal dicopot kelenggane yen perlu bakal dikethok gurune dening anak Prabu Duryudana mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar kejaba nyelametke uripku kowe manut karo aku ewadene kowe ora manut karo Begawan Dra tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana oh aulong kowe sing tak rudha paripeksa kowe sing tak jiat nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina bangga nadan kowe mlayu tekan ngendi paman kowe bakal tak oyak tak kanthi menyang negara Ngastina yen kowe ora gelem sing tak katutke dosamu kawula sakarang kadempel tak bumi angos dina iki Semar Bagong arep ngopo sik Mar tenang Mar iya no kata-katanya Durna sing marahi atiku merkitik merkitik piye Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah kowe pribadi urusanmu wong loro ora ana sambung rapate karo anak-anak ora ana sambung rapate karo kawula karang kadempel ning bareng Durna ngucap nek Semar ora gelem dibayar ning negara Ngastina kawula karang kadempel ardi bumi angus iki nang kene iki sing marahi muntap aku pek Pak kok pek aku muni pek kok Amin lirike kok krungu ya Mil. Kok ngene omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salah apa? Kawula ora ngerti kentang ki muleng lelakon pojok pleret ing kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dek nek dek iki omong ning ngarepe ketua pemuda karang kadempel. Sopo gong ketua pemuda nih? Aku Ulu kowe tau saiki? Aku sampai menang voli wah kamu menang voli kok dadi ketuamu geleleng pada ke tosre wah gawane ngumpani tak umpani suworo semet tak umpani suworo semet lho kok voli kok umpani suworo dolop kok mingan dolop dolop ora ngumpan ngapa Bagong kowe kok maju nang ngarep aku kan ngurus omonganmu ngurus perkara omongan sing kepiye kowe mau omong muni piye lho kowe kok ora basa karo aku kowe ya ora penak suarane gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane kowe sadar ora to nganggo jubah putih ketu putih kuwi pambegane ya putih resik atimu neng sing putih mung jubah karo ketumu nek atimu letek kowe pendhita ndok basa penyakit mulane ndi-ndi anggere Durna geger ngendi-ndi anggere Durna geger kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener lho aku muni piye kok kowe nesu kowe mau muni piye sing arep tok bumi angus sapa Karang Kadempel Karang Kadempel iki masyarakate akeh masyarakate Karang Kadempel iki pirang-pirang ana 1444 kakak nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus berarti kowe mateni wong pirang-pirang kowe matani wong pirang-pirang kowe jagal menungso kowe dur kowe udu pendita kowe kowe pembunuh kowe kowe rawangon kowe nganggo
sandangan pendhita. Nar mboyong Semar, mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kajempel. Aku nesungane iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kajempel. Iki bumi wutagetehku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ae Bagong iki ngapa ae cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Berarti nek bumiku iki arep tak ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Anjange dadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training. Sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tanggo ngajar wong ta. Mula nek wis nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dul. Ngejak pirang dina wae. Ana pokoke nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis nesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyong ngene rasa ngrasani karo wong Karang Kajempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kajempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kajempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ra? Terminal ndeksa iki gentone iki. Aku nino wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga karo Widur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Ki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Wis nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane nek terketit. Loh, Bagong pepalange Bagawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak toke Bagawan Durna. Seru sisan. Bocah kok kandhan kandharane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke biha. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkem elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngulani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nene Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kajempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kowe nang pundake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk.
Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampung ake. Aku adoh saka minuman gelas, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo, gawe tentrem karang kadempel. Nono sing ganggu karang kadempel, kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrima ake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senenge. Aku dadi kangeni mayang semengira metu bagonge ditakoke. Ha iya. Ngero le. Ha wis kono nek nandangi Durna dia ditandangi. Lho. Ha jos sik ngiwangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngiwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang roku rawa ming labi-lambimu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ha ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkaya mbok dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung. Nyingkir ke memolok orang kadempele wang sulamu kaya ngono. Oke tak titani omonganmu esok sore iki asli aku tak titani wang gue kan jaluk tulung geng iki geng tak preke mingan surah rasa mbong rukwe aku gus apa sampean sayang buatan kali gue loh gue kiap diku Bagong mongko kok yang abdi sing paling nyenengke ngamarto ki nek ora ana kowe ming ana Garing karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak ngamarto dadi kaya kebak kabagian betul terus mengenai hal seperti ini sini ndi Durna niki wau lho pun kula tantange sing nantang Durna sapa kula sampean priso to iya aku ngerti lah terus napa sampean mboten ngewangi kula lho Bagong kowe arep gelut karo Durna to nggih aja kuwatir aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang saking seneng kowe. Darah-darah sinau opo kowe sampean sayang kula mboten ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gadhe-gadhe opo? Eh Bagong. Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir lah potolane. Heeh, wong sik drajratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi ape? Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, opo Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nih aku lo golek ke unjukan Melayu aduh banget nanti aku lo gembira bias iya pas tengah-tengah ngalas kelingan tuh iya pas padus Wahyu Cakraning lah iya dados pendito iya kelingan buat kelingan berarti labuhan aku lo gede tuh merap sampian ora bakal tak lalek ake saat ini aku lo naik ke taman kanan kelingan ini panjangan beripun ojo kuatir aku mbilani kowe sip ora butuh kowe nyok. Iya lah edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to yo. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. On ada. Awakmu ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya. Niki lajeng mangkat metu Kurawa njeng napa? Aku manut kowe. Kowe kira ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana ba anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa mangkat saiki Bagong budal samriko ngestoke dawuh Bagong ah.
kene kok ngeleng ras. Piye, do percaya ora karan? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi araku. Budal saiki sendika, Bagong. Aku ora meneh-meneh ra dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Ning kowe ya aja meneng wae, Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek lanu. Apa jeneng iki jagoku kaya ngono kae kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok kan asren, Pak. Pak. Kowe kok iso entuk si mbok kan asren, moko si mbok kan asren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Eh ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Eh. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Si mbok tapeke. Wis. Ucar nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo eh, kowe ora ngerti kok. Simbok Karasten iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane kok gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Nah, tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat tenan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padhang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ai goblokmu ora. Karangku bar golek kodhoke. Sentri rak ning bathok. Ayo nang ngene iki malah sentri mlebu jero. Tau dipasangi dom terus marah ta, Mar? Eh ben keculek matane ora. Edan untung ra nyoblos. Eh ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu, aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Cemlong temong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh, ya Santi Mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel, Bapak Ajeng ketemu arek Simbok Kanastren. Dipuniringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha platok ndiasmu. Kurang ajar ora. Munenge ya, Gong ya. Ayo monggo, Cak. Mati aku. Mati aku sambata. Ayo, amuk surah merata, jaya merata, imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kulawa jak mule. Kulawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mule. Waktunya lho, Reng. Medune nang isor, nggo pencokan sirah. Sori. Ayo Karang rum tau landing. Nyun ngapura kok ya. Ki sing dadi tok sumbring perkara wis kecekel. Heeh. Kapa kiren? Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni. Pitik diculke ora notok limatane Sengkuni. Aja, aja urung entuk pitik. Eh. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek sekuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sange to? Heeh. Ngene wae golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ra peduat petenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku.
aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditenono kowe. Ya ana is nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripan ning bumi modal lho sengkuni. Iya iya aku tak bali. Bayar kan bayar karo bapakmu ayo kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe areng apa? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timbli saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Lho gara gak bisa mabur. Lho gara kis tuku tiket pingin aneh padahal kira bisa mabur gara nais ngono kaya nimblis apa-apa bisa pecah sih rai gara nimblis sampean dies sampean pecah sih rai ngereca aku sekonjuran bumi selep. Halo kita ketokin dah setok dan saya tak ketoknya awaknya tak kelelep ke kowe ditimblis gareng ak canda awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya ha loh kowe samblis bumi cedhak yen kowe kenjingan Antasena pancen iya mula aku degdaya tamakno cundha maneh nek nganti aku tekan ing pati meguru karo kowe cundha maneh ora semua yang awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den? Yo. Podho-podho. Ning telane garing balekke. Jenenge kula nganu e kebakan rondo e. Kebakan rondo iki rak ya golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing. Balike nek ora tok balike aku moh. Kowe tak pidono. Nggih nggih mengen tok. Sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula nebokke sak barang e. Gongan. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakne dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne Marmir, Marmir. Tumbale Ndara Antasena. Eh, neng ndi? Kae nang pelataran kae Ndra Gagaca Ndra Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene dono koso malah cenguk-cenguk. Rekoten prayitna semuriris
Semuri resiko balik titiyoni kontoyoni. Omong Trisonya Purnomo sasi kilar kiaran yang tengah latar. Om Kee aku sagut diutus neng Amarto, aku sagut diutus neng Manduro Siwo Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra-Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya manjen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Sumaraku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendoro lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula ndoro. Yo aku njaluk pamit yo kek nggih ndoro Antasena ndoro Gatotkaca ing ngatos-atos nggih. Semono matin luwih kono sasmintang ing sun jagat wasisaning Bathara ora pangling kaya najaku ndrep sira geni wisan geni ingkang sowanu ning Kanjeng Durawati padha kanthi harjo ngger sowani kula Bambang wisan geni tansah pinengan kawidadane ring sambikala prapta kula aku ngaturake sembah bekti kula atur ngersaning wa Durawati ya tak tampa gawe gedene atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana gak gegem dadiake jimat Antasena najaku cabagus padha kanthi raja sak praptamu pangestune Siwa ireng wilujeng ning sambikala aku ngaturke bekti katur ya wa ya ngger tak tampa pangestu tampan ana angger kekalih ing paman ngaturaken karaharjan rawipun ngger paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iya kula tampi bektiku katur ya mak cilik iya kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggiripun sambil lenggah wonten ing datur ya Brajeng Durawati yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misang geni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan moro gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging mentana ingkang utus sira diutus sapa kula umah ireng atmat jaku ndrep sila geni kepiye sejatine mraptaku ning negara Durawati iki ora saka karepe wisanggeni dhewe nanging pancen aku ingkang utus sira kula diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugian dadosno ing kawuningan yen terus jatine kakekne Semar mau banget-banget dene menggalake marang negara Ngawarta ya kuwi negarane kepunden Kupara Pandhawa mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngawarta mesti kakekne Semar mudidaya supaya mulihake negara Ngawarta kaya wingi uni ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kelawan wisanggeni kakane Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta
nedeng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman mekasan jejeging adil padha ditinggal. Pernatane hukum negara ora padha dipaelu. Mekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakene Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan. Ingkang magrong-magrong ingkang tan prabeda kaya wangunan ing kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uripe para kawula mbane kaya ning kayuwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing Sinastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa Gandeng akeh Semar kuwi piyayi ngurus kladuk yuswa. Mula tumuli wis anggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuh ing kakene Semar minangka duta saka Karang Kadempel suwan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak atur rawuh ning Karang Kadempel. Saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mawa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak. Dawuh ing kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karang Kadempel, ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma, wong ireng ing Ndarawati. Kemecot padon ing latine tra kocak ngondarandir. Ditemnya mangolon saka wadanalira mbranang. Kose to. Lah kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi? Apa pancen wis dibetung nganggo naring teng ganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sangga kuwi wis anggene yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe mergake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening Wakmu Ndarawati. Kula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangga kuwi sing gedhe pangapuramu siji sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti kelepetan dudusaning Kakang Semar kuwi bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kakya trisanggap pirang winangkul kirempet kembet. Sang reknaning bawana. Om Di misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang ngeksekusi. Tembungmu iki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyo marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan, kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentawa marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang kuwi yang kudel bingung numbuk bentuk sak arepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu ta Sena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa yang ngono kuwi wak abon. Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wis anggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kosek to, tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung kuwi tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paribaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngambil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati Pak Din Kresna.
saipun sanes Kanjeng Prabu Durawati. Nanging Setyaki menika dados senopati Durawati mboten narmaken tentrem lan putrinipun kali Durawati menika wonten pundhakipun senopati Durawati ing pamaning garpa ruji. Iya, aku ngerti, Pak De. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggali Pak De garpa ruji. Atau mak cilik garpa ruji kaya Pak cilik nesu karo Antasena. Ning kene iki malah dadi jalaran kanggo bakal meksa karo Siwon Durawati maringake Sekar Wijayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi anggir sampun boten dipun nemutaken kepada wangsul kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo papane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene. Dikrojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ra kaya ngono kuwi sanggene. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gumbul ning ora bisa meper maramu bal babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwon Durawati. Yen manjen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Anta Durawati. Kakang Antasena ndakno, Sentyaki tak endake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitungi dhisik wis anggene. Iya wae ngestokne dawa. Munggu ngayuto kerabak bawatnya bentar bawatnya bentar omong kerabaknya munggu ngaloko munggu ngaloko omong nengkene saki ditembokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas Mak Cilik, aja melas. Wong wis depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko dalem tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngedoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku doro karo satru garpa ruji iki menang sapa, nggir? Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dateng manahipun ing paman pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki disekseke para kawula sanegara Durawati. Antasena karo Sentyaki iki menang endi? Nuwun sampunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garpa ruji Mentala karo kowe Antasena. Ayo, panggawa tayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki mergane batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, jangan-jangan. Goli kaya gini wis arep dadi mingkari bet ngono rame iki mau rame apa iki ki makmu cilik makmu kiper kuwi makmu cilik kowe ki omongane kok kaya bocah enom to iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga ya mingar jajal ora kena jajal-jajalan jajal kok ora tuku kuwi lah senengane kowe ki senengane kok boleh tak tabuk sisan Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken, Dek. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa armane. Kandhani. Ora dijempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya.
kowe mesti iso nyemparangi Narasena ning Gurung Kaluan Karah, ya to ni? Iya. Gurung Kaluan Karah sing dadi nyatane jadiane jajal ning ndi yo? Kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono kit mau-mau lak malah ora geger to, Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapto ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po, ya bisa ngeri tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel, engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel. Ngaturake panuwun po. Sekar Wijaya Kusuma boyo ngendhisik mengaku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestake dawuh. Tinunun kadhaniro wirang tumandang setyaniku garwaniro garwaniro setyaniku garwaniro Setyaki wonten timbalan. Sak gedhakan iki ora teka parangake nderek. Piye? Reksana negara Ndarawati ya Dimas ning nistaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar iki tak tampa saka anakku Dursi lho geni si Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin mbangun kayiwangan dan tu menapa ing negara Ngamarta. Piye? Nistaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Menawi tulung mekaten sembahku ing gumiring jengkar paduka. Setyaki ya. Aku njaluk pamit titen negara ya Dimas lho kono ngestaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kali sing sambi kala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yai ya ngaturake panuwun Dimas.